Saderengipun kula gegojekan guyon ing Pratitis dalu menika gelar ringgit pacucal mujudaken syukur masyarakat Sidorejo Mas. Alhamdulillah barokah sedayanipun salam kula katur kagem masyarakat Sidorejo ing dalu menika anggenipun nderek-nderek tirakatan. Alhamdulillah saya bingung nggih Mas. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan kula panjenengan mesti mboten kentun dipun kanthi kalian Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Nggih. Daya-daya kula nderek dalu niki kangen kula kalian piyayi-piyayi Sidorejo. Insyaallah anggenipun ngentekke ragat golek nikmat dipun paringi slamet donya akhirat gesang ingkang bermanfaat Allahumma. Insyaallah Mas Minto. Nggih. Awake dhewe ngeten niki nggih punya lidah yang basah. Nggih. Ayo sama-sama maos Al-Fatihah. Sekali melangkah dari rumah, insya Allah kita diketemukan dengan berkah barokah Allahumma. Teh jan Mas Minto ki jan mambengi karo saiki beda kok Mas. Bedane wau dalu katon sumunar sak menika katon sumlorot. Melorot kene wis crita kat sore kan enggah nggih rampung. Masyarakat mriki nyenengaken kok Pak. Saben wonten tontonan selalu menanamkan jiwa kerukunan dan kekompakan. Keguyup rukunan menika menjadi pondasi dalam menjalin hubungan silaturahmi Mas. Sing kula nggumuni siji anggere kula panjenengan anggere kula mayang teng mriki kok dapuke karo sampeyan. Alhamdulillah niki berarti nyapa? Sing ngomong sapa? Loh, taun dingi ora. Loh, taun dingi pancen yo ngebel kene ra iso terus akhirnya ganti nggen ngono. Nah, ngono. Wong jenenge kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo. Ki nek wis kadung tresna ora bakal kliya, Pak. Niki mula dalu niki maine teng balai desa, son dionekno, panggung amba disewa, sik nglenggahke dalang Ki Minto Darsono, sik kedharekaken para wira pradangga, sik enek sing gendhingi ingkang dipun wastani Waranggana. Lho dagelane ya saka Jawa nggih to. Terus sampean rene iki sangumu apa, mulihmu ninggali apa, kok kowe ora ndang ngomong sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran pira? Sik to. Kok ngrembug perkara bayaran panjenengan iki dadi dagelan senior sudah melanglang buana. Lek ngrembug perkara bayaran iki kan tabu. Wong jenenge seniman kuwi lek didol tinggi larang-larange ya melangit nek dijaluk ya diwehke. Kula iki mek ngetutne perlokan dine kritik niku lho Pak Minto. Ngetutne ya kena ora nganggo perkara bayaran ki lak ya ora wani. Ngetutne perlokan uang dwilingga salin ukara. Wong aja kami duwiten didelok pasuryane sampean dagelan. Wis tekan dinti kok mung perkara bayaran. Nandura silaturahmi. Nah, ben iso dadi sedulur mlebu ana ing sakjeroning ati. Kowe nek wirawiri kepiye-piye mesti nampa rejeki. Umpama kowe nek wis ditresnani Gusti, dhuwitmu barokah iso kanggo munggah kaji. Wih, dirungokke. Ngerti ra? Gua pengerti munggah kaji apa kepikiran ora ngerti. Ngene iki kok aku sampean dhewe ora kepikiran lo ngelokne aku. Lho. Sampean wis daftar urung? Lho. Empun. Aku nyelengi yo. Mas, aku lho nyelengi persiapan aku munggah haji. Haji ki saiki nek daftar haji plus ki biasanya ya sekitar 100 munggah. Ya 78. Nek saiki 35. Kuwi sing biasa. Ya nek daftare haji plus, ora ora. Sing 20.500.000 entuk sak porsi kuwi coba. Lek kowe saiki lagi daftar, apa ndak sok lek wis dipanggil wis mudar kowe. Gusti Allah 40 tahun. Sik kok ngendikan sampeyan dipanggil. Apa sing ngatur umurku jenengan? Ora. Ya nek didelok umure manungsa ki lek nurut Kanjeng Nabi kan lampung swidak. Saiki umur pira? Sampeyan umur pira? 40. 40 kas. Kuat kowe umur 40? Lho, aja aku. Jenengane pira? Lho. Lah aku umur 58. Lah, kok tadi kurang 2 tahun. Aku wis dijatah karo Gusti Allah umurku ngantek tahun 94. Loh, ora apa-apa, ora masalah. Umurku 94.
Lho ngono kuwi. 94. Iya iya. 80 kuwi tenagane ra enek. Ra enek. Berarti 14 tahun kuwi tele-tele tok isine. Sapa? Sapa sing tele-tele? Tukang son, tukang Ah, son. iya. Amin. Piye to, Pak? Jenengan ki ora pirsa to, Pak Minto. Mas kula niki pun gemi setiti. Pak Minto. Kula niku nuwun sewu. Wong nyatane semangate Mas kula tetitik para masyarakat nggih sami nyengkuyung. Kula niku nuwun sewu Pak Minto. Menawi kalih warga Mekat Padhareja, jenenge tanggale dadak to niki. Heeh. Kula ya Padhareja. Padhareja. Sidorejo. Sidorejo. Contongmu. Jane Wong wis kuping rene iki ora apa pisan hanger? pindho lho. Sidorejo kuping apa hanger? Hanger. Kowe iki mulane duwe kuping ki nggih ngrungokne to, Nah. Mas. Gunane kuping ki nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Wajane duwe kuping nggo cekelan yo ane. Lho, mergo ke beda iki lak ning nggon saranduning mustaka. Lah iya, sing ngomong sapa duwe kuping ngurungokne. Pak Minto. Pak Minto. Ya. Sidorejo aja kleru. Sidorejo ki jamin dadak to. Kula ya dadak Pak Lah Minto. iya padha dadak. Jane kula tanggal 13 niki, nuwun Iya, sewu. iya. Piye, Mas? Kula awe mancing jadi asli. Ha padha. Aku jane pengen prai. Iki jenenge Tapi ora- sarene tresna kula kalih warga Mekat Sidorejo. Alah telak. Terus nopo ya duit kuwi. Loh, lah iya tresna dhuwit ngono Pak Minto. Heeh. Akhirnya kula dugi ngriki. Ngono. Ternyata Pripun? setelah saya melihat nun sewu Pak Minto. Rong setahun kula mboten ngriki. Nggih. Perkembangannya pesat Pak Minto. Alhamdulillah. Pesat. Pesate pripun? Utamane. Sidorejo hebat. Hebatnya. Biasanya iki sing pesani Sidorejo lho. Saiki mu sing wedok-wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Sakniki Pak Minto. Sing wedok ketok putih-putih, Iya. tapi sing lanang pakai hireng Pak Minto. Niki Sampeyan ngerti apa sebabnya kok sing wedok ketok ayu-ayu sing lanang ketok ireng Lah nggih. awake saya susut. Lah nggih. mergo napa Pak? Mergo ngeten Pak Minto. Perjuangannya wong lanang itu demi kecantikan seorang istri Pak Minto. Ora kuwi. Loh, Pak Minto. Ora kuwi. Lah napa? Wong lanang padha susah sing wedok lemu ketok ayu-ayu kuben. Mergo wong lanang kuwi sering diseneni wong wedok lek wong lanang sak kecap wong wedok 1000 Cek kecap. niku sing kula omongane nggih niku. Mulane wong lanang ketok ireng-ireng nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok-wedok ngeten iki Pak Minto. Contone ngeten iki yo sakmene mbane. Aja mrene kok sakmene mbane. Rasa adoh-adoh. Jenengan yo ngono Pak Minto. Heeh. Ayu Pak Minto. Terus. Sampeyan saya pucet. Lah yo mendino 1000 kecap kuwi. Mikir. Kowe ya aja kok terus semena-mena. Ora semena-mena, Mojoke Bos. wong wedok. Iki realita. Sidorejo iki perkembangan zaman ngene iki lho. Allah. Duan, sing wedok ketok ayu-ayu saikmu. Lho. Adis standar ini lho. Heeh. Saikmu sing lanang lho pakai hireng-hirengnya Bu ya. Iki no sewu. Nyapa? Ini saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang-lanang iki memperjuangkan pengorbanan beliau demi kecantikan seorang istri. Lah ya ora iso. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan ngene iki. Lho. Jajan kula ning omah nggih daster jebol-jebol. Loh iya, Bos. Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan. Jajan ning omah wis wedakan wis moh. Terus. Jilbaban wis bulan. Bener Mas. Tak garis bawahi bener. Loh, Jenenge wong wedok. Tenan lho. oh iya lho, Pak. Wong wedok iki tak kandhani, sampean lumantar tembung qabil tunika wis ijab kabul dadi bojo. Nah. Dadi ayune wong wedok iki kudune kan semata-mata untuk Untuk seorang suami. suaminya, Pak. Ning do kuwalik. Dok walik. Lek ning omah ngangge daster daster. sing ora pati apik, Lek ora pasane- tau gelem ngangge wawangen. Bawangen Ning lek arep ngeterne manten bayi yo lek Wah, dandan sak jam setengah. Kowe aja mojokne wong wedok kan. Loh. Sampeyan karo Mas Minto aja mojokne wong wedok. ora mojone. Uripe awake dhewe mbiyen sing ngukir ya wong wedok. lho. Lerane wong lanang apa dadi kowe? Kowe Sik, tau sik, tuman sik, wong piye, wedok piye, kawin piye? suntik. Piye? Sampeyan aja mojokke wong wedok. Ora mojokne. Mas Minto wong lanang, sampean wong lanang, aku ya wong lanang. Iya. Ning atiku ki tetep mugemi Pyayi Putri. Nyapa maksudmu? Wong wedok ki arep kepiye-kepiye sing lairni sampean Mas Minto ki sapa nek ora wong wedok? Tapi lerane wong lanang apa dadi kowe? Kok ngengkel kowe? Apa kowe wis wong lanang ngalor ngidul wong wedok ngepleh-ngepleh dadi? Sik. Wong lanang Iya, Pak nek gawe sedhela. Nah. Ning tanggung jawabe wong wedok lek mbobot ngantek 8-9 sasi ke apa ora rekoso wong wedok. Loh, tapi lek sekretare wong lanang. Heh? Sing ragati sapa? Ya wong lanang. Wong lanang, Pak. Wong wedok ki mek karek manut tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh, Wong wedok-wedok tak belani kowe kok hidup wong lanang, hidup wong lanang.
Wong wedok-wedok iki meteng 9 tahun 10 wulan apa mbok kira ora rasake. Kok meteng sangang sasi 10 tahun 10 wulan iki jane meteng apa tumor kowe. Pira Pak sing bener Pak? Sangang sasi 10 Sangang dina. sasi 10 dina. Kuwi toh nyawa toh pati Mas. Lah lek toh nyawa toh pati nyapu kok kerep dilakoni. Lho, Nyatane nek sing ping 8 barang. Berarti ora wedi mati. kuwi mergo titipane Gusti. Ora perkara titipane mergo penak kuwi. Se. Piye iki? Wong lanang iki rekoso lho, Bos. Aku mbelani wong wedok. Aku bleni wong lanang. Hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Salah kae salah. Kowe piye hidup wong wedok? Yo. Salah. Lah ya apa? Hidup wong lanang. Lek wong wedok ndak iso hidup, sing hidup wong lanang. Kleru. Lah ya Kleru. ngapa? Kok sing hidup wong lanang? Wong lanang tanpa enek wong wedok-wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Hop. Stop. Allah. Allah. Kok menghidupkan kowe takok yoga-yoga engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Lambemu wong wedok iki rekoso, Mas. Rekoso wong lanang lho. Kowe ngerti lara lumahe wong wedok ora ngerti. Mbok blonjo 50.000 nek dadi sedina rong dina kok cukup tekono kuwi. Cukup. Kowe aja kemlinti. Gaweamu dagelan, kono ngasta dalang. Mbok kira wong wedok mbok blonjo 500 sesasi cukup. Lombok mundak, endok mundak, beras mundak, lenga mundak, glon. Wajahe kaya mekar kabeh ngono kuwi. Kuwi beban mental dadi wong wedok, Mas. Loh, tapi lek wong wedok utang sing nyaur sapa? Wong lanang. Wong wedok ditagih ndelik kok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora wani wedi karo bojomu sampean. Ayo hidup lanang. Hidup. Aku ndak pada hidup. Ora wani. Dalake ra wani. Wong wedok ki Ayo, mesake, Mas. Pesane apa? Wong wedok ki tangi turu delok jam kok nek wis isuk pratak metu srengenge kuwi wis isah-isah. Engko wektune turah dingge olah-olah. Awan sithik nggih ngeterke putrane sekolah. Engko nek wis nutup budal nyambut gawe kondur awake mesti sayah. Lho, wong lanang kuwi lho ora gelem apa-apa. Sing wedok lagi lumah-lumah kok wis grayah-grayah sampean. Kuwi kodrat. Kodrat, Bos. Kodrat. Kodrat wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani. Lek wong wedok ora gelem digerai-gerai, wong lanang tuku apa piye? Ki cangkemmu ki lho. Ayo. Ki enek wong Lah iya lho. tukar. Lek wong wedok tanggung jawab kuwi tuku piye? Wong saiki mu 200.000 wis jos. Aku dhewe tuku telu aku dhewe iki. Ya ampun. Hidup lanang. Oh, tau tuku kabeh gitu iki. Masya Allah, kene lho Mas, tak kandhani. Wah. Wong wedok-wedok ki nelongso lho Mas. Biyen nalika sampean meteng ning dardane ibu, ngerti? Sing ngukir mripatmu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing gawe lambe apik ya sapa? Tapi ingat, Nyapa? sing nggo ukir sapa? Bapak, Mas. Bapak iki ngukir, sing nggo ukir bapak. Ngantek bapak iki ukire ketul ya. Iki lho Pak, iki lho. Wong saiki iki wis persamaan gender emansipasi wanita. Kedudukan di antara wanita dan pria itu sama ya Mas. Ora kena direndahke, ora kena diles-iles. Kowe ngengkel kok kowe. Harkat martabat seorang ibu itu sudah diakui bahwa Indonesia sudah mengesahkan bahwa ibu-ibu sudah diakui adalah tiang negara. Wong lanang iki sudah diakui bahwasanya wong lanang iki yo tiang jalur. Ya nek wong lanang iki tiang jalan. Lah iya kok ngengkel kowe. Ning lak yo trenyo. Iya iya guyon. Sampeyan gak mesakne ibumu to? Sakne mesakne. Lah kene. Kowe kelingan ibu. Nah, Aku wis surga ada di telapak seorang ibu. Kalau dirungokke kuwi, Piye? adimu ki ya sok pitutur iki becik. Nah, Surga di telapak kaum ibu. Sik, Aljanatu tahta adhamil ummahat, ngerti? Sik, Heeh. surga di telapak. kaki ibu. Berarti lek ning gone telapake wong lanang ki neraka. Lho, betul kan lho. Ki lho, sadiem lho, betul ki lho. Ya aja ngelek-ngelek. Napa? Wong lanang ki yo termasuk melu urun. Lho, kok melu urut piye kowe? Ora ngono Mas Didik, ora Kalau- kok dianggap telapake kaum bapak ki sebagai neraka itu bukan. Terus Secara